Ya terus mangke agama niku asline gampil. Tapi yo ampun digegampang. Leres. Wong marai wong mlebu Islam anyaran kok fardhu dhuhri arba rakaat prei. Cukup krentek niat ingsun salat fardhu dhuhur titik. Arbaan nek sapal ora wis ngono terus ora apa-apa. Yen kula niku anggere ana mlebu Islam tak jak ayo salat. Baca apa Pak Yai? Lah kamu punya hafalan apa? Allahu Akbar. Lho kok bisa? Biasa demo. Wong bento-bento lho. Gusti Allah tidak demo untuk ora digecek ndasem Bang. Ya Allah. Ya enggak bisa apa-apa. Ya enggak baca. Lah gimana? Lah orang diwacan. Sah enggak salat sah? Dapat pahala. Aku ora roh. Mau takoki jare. Ora wong saiki sing mloto-mloto iki. Roh wong iki nek jahanam. Neraka kowe, jahanam kowe. Bidadari rak nganggur. Terus ngepek sapa? Lah nak jahanam kabeh. Lah jahanam kan bareng kiai bareng Kanjeng Nabi ya ora anget. Apa meneh mlocot. Neraka niku mlocot mboten. Hati-hati lho nak ngandani putrane. Cung jawani wong tuwa, cung salat. Nah ora salat bocah iki bantah. Mlebu neraka. Neraka iku piye mlocot, ngertos mlocot. Jerone ana apa nih? Ana kala jengking, ana ula kelabang, anake bantah. Lah kok ora mati jare mlocot. Mboke bingung. Mbah Kiai Muat muni ngono kok. Mergo ngajine ora tuntas.